Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manungareso imalos. Tetep ayu redamis. Anak redamis hari ini macet cantik sekali. Siapa ya, Bang? Pinjem mobilnya, Mbak. Loh, iya, Bang. Apa yang lo kue dewe nasuran abang ini? Sok. Oh, kan? Sok. Sekarang ibu aja di lek, guys. Ah, rayu, ayo, lek gamis. Ape? Masa gak terima gak celo lek? Terima, sok. Ya, ya, lek gak cok babu. Bin, malah babu. Lah, yo lagi celo lah, isi-isi, alhamdulillah, ibu. Mete yo aben orang orang mantu orang bojo kok do pengenges kabeh. Aku tak aben tuku ada sesuatu karena lek demes capek menyekeli aku tuku tripod. Tongsis lho iya nek tongsis ku ki ceblok ngono lho aku nek aben sepedaan mbek monyo ki ora iso. Nek aku tongsis kan pe. Tongsis enek ora. Bisa buka ora karo Mbak Lina pengin jolot dhuwit kaya ndek ning ngene. Tahu boleh. Ndek ning. Mau buat cepet tak jolong Mbak Repa ki wis pas. 200. Tapi ki dhuwit sekolah kok delok ibu. Ki dhuwit lengan sekolah ya. Delok ibu kak to. Tenan kok. Iki nek aku dodol malah daganganku tak dicolong. Malah 1 juta tak jolong. Ora dodol ya, sapan ya iso dodol ya lek damis. Kayane iki sepur. Tak sih dak tau awake tebuk yo. Tuku yo jebol. Tuku jebol. Ora ana tuku naik jebol gak tuku naik. Ora awake iki dari pemirsa. Iki piting yo, Bu. Iya, tak kei piting. Tapi aku udah kayak makmur nek mak dodol. Nak duweke karek mak. Mari kita jelajahi, Mak. Di sini ada apa? Lah nggih. Nah, kok kok yang jembure kena tumben. Biasanya rapi, cantik, banget manis. Oh. Mak, jadi kan acung disilat. Pelasu-pelasunan. Iya. Nggih, sak senenge jenengan mak manut. Lho jenengane kok aku kok sama wah. Mah, Mak. Mah. Mah. Brok-brok kena iki lho, Mbak, kok ngene iki, Mbak Ida. Ben nah, mak iki seneng melihat pemandangan. Iki masu. Ngecepno. Oma. Nggih, Mak. Tak encepne, sisa encepno teng bun-bunan. Iki ku iso kene. Ku iso kene. Ya Allah. Kok iso ben tuku nang kene ya? Nggih, Mak. Teng pundi, Mak niki? Aja Mak mboten diendos kok. Ndang endos pemirsa. Mbok ben diiklano karo mak e.
lengkap gitu nomor iki lho. Delokno pemirsa. Wong sepuh iku kudu wajib endorse sik jamet lho. Nah. Mae mbok endorse. Niki nyatane mboten kopi rek sik sik pemirsa tak tekokne wonge. Oh, nyuwune matras mangat ini. Iki lho pemirsa mangat ini jaluk ngene iki nggo nyetrika. Mari kita mencari tongsis. Enaknya ngene-ngene iki lho sing digus lender ngene iki lho pemirsa. Tongsis dhuwur ngono lho Le. Sing dicekeli ngono iki lho Mas. Belum ada. Belum tahu sih yang belum datang. Matras atau matras? Ya kayak gini aja. Matras. Iya, buat nyetrika. Kayaknya ini kayak lagi ngono kuwi lho. Suara canggih ae mong. Gombale wabuk berur. Lempok iki. Suami nyatet nyetrika lempok. Dadi matras gak enak tripod. Belum ada. Belum ada. Kapan? Tahun depan mungkin. Tuku, nah. Kuwi tuku pot nek kowe berkebun. Pinten ya mak harganya? Lah ya iki lek enak. 38 niki sing cilik-cilik 11.000 niku sing ageng niku sing ngandhap 14.000 nah ketok iya nah iki iya ampun sak monten ampun nah yo lanjutke nek lagune neh guys tak patenane sik yo salah neh alah mak purik mak nggih eh kacamotona nih, ngono kiki nganggu kacamoto. Iya. Di atas masih ada lagi. Apa itu? Ada dua dasarnya. Apa mas? Peralatan dapur. Oh peralatan dapur. Oh peralatan dapur. Dua lantai guys. Apa ya? Ngono kiki ayo nganggu kacamoto nih sih lah mas. Walah lah yo. Ki ku apa digo renang ena? Ora terang ngono. Iya, Mbak. Tak kira digo renang. Oke. Oke. Sepatu Nek Rafa, ayo mari kita ke atas. Longgar mataku ya Allah, pecing. Ya Allah, lete bosok guys. Sini ada dhuwur menele. Aduh mati aku. Mama nak. Ma. Mama aku. Kubur. Mah, niku mung tak rinak kok rinak. Malah koyo kancur. Ya, HP lem. Nyeplok dhewe. Dhewe kok penak men kowe kok aku menapa-napa. Iki lho pelindungan 60. Tekno. Lemae. Iya padu ae. Wis padu. Kalau anak dolanan ya lapi kalau kono. Iki lho enek Mbak, enek adik. Iya. Ben mak iki ngisor. Klodro dolanane akeh, bocah kok aneh. Bosok sing ete. Iya. Susu iki trauma. Alah dolanan ae mulih. Tenan, ada mbok kok dolanan. Tak gede awas. Awas Mbak lunyu, Mbak. Sini, ayo, awas. Ayo, sadarku lunyu. Apa? Ini pedang.
Wes ayo, gak usah air nih. Sini. Ayo, air nih ya. Air mama. Kayaknya sandal ini. Kayaknya. Ini loh topi ya di Emma sapi. Ma? Yang cili ya. Ini ma? Topi pa? Nah, eh, api. Api. Alah. Topi loh, alah. Topi. Topi api. Ini apa topi? Keple. Keple, ya. Mau? Kau jadi topi kok emoh? Kau bisa. Ben mai berak berak eh. Ben. Dia mendur mau. Ya saya. Ya saya eh, fokus milah no. Jadi putih loh mas sapi. Topi. Oke ya Rafa eh, ibu Rafa eh. Orang. Masuk kue, enggak pas. Eva? Eh. Oh, urut tak tutul, masya Allah. Aku tiba somong urut tak tutul ger masuk. Iki aku nggo dhuwur. Mbah aku mau ngendong. Aku ngedri kok. Ah, yo mbok aja mbok gendong. Aduh ya Allah. Eh, Mbak. Eh, Pina. Kamu tuh pikir dia mungkin nak malah dirapa. Lunyu tuh apa? Aku mama nak aku mak nak mana mana ini mungkin nak nenggok lip gelem aku. Hancur. Wong mang gitu pas ngomongnya ngenean yo tak tutul pin. Yo kowe pinter. Ya Allah, ter kan. Aku itu trauma Lina iku lho. Glundung ngene mak dirah. Glundung yo kepren. Ndi? Mah kape kok mbok tukoni kah tak buak iki kalau wisan buak yo apa wis tak tukung dari iki lho le Arifin buka ngene iki lho le yo suapan le kali buka rame jare iki regane piro pinter saya itu. Wes le. Wes ya. Ayo Dek. Iya, ya, pisolnya ambil yang kurang. Ambil yang 2. Terus ya. Hujannya deras, enggak mau ora terus. Dan hujan guys. Nang perno emperane Cino apa salah bila kamu ya yang berdua ya dengan dia kamu hujaniku hati rasa rendah aku kasih cewek mau ayo kita apa milik mas kita sudah sampai di angkringan Le Damis kita apa sih apa apa minta apa ini aku lagi terus ya lo temennya buat apa nok ya kecil ini aku dia aku nanti itu kafe ya pak mas Bayu kalau tempenya yes asyik yes
Dari mana ini keluarga, dari mana? Malu. Walah dan Dok. Saya cak bagus-bagus. Nanti le. Sakon dile. Bojo negoro. Dan dile. Tapi yang gowo anu, jaket. Jas mobil. Alhamdulillah, sol di mobil ger. Danan, masya Allah. Ya muka-muka lancar selalu ya. Hati-hati nek numpak jo banter-banter. Oke. Piye le rasane le ngulik damis le? Piye le rasane ngulik damis ta kondo le enak to lho. Oke kata to le, belian to. Ya. Ngulik ka enak ya. Ada nomor enak. Enak. Sedengen. Sedengen ya. Ora sida tak santap cangkeme dan. Ini lainnya tak santap cangkeme. Manu raso imalos. Anak kabeh. Kata-kata lek damen ning kono nek kabeh ger ranjingan. Anak kabeh. Bayani lho. Balik saya. Siap gerak balik. Rasido wong mangan. Rasido jejeg wong mangan. Mangan, guys. Kapok ora kowe. Wis ta pokoke tak ripiuno kowe wajahane mbek repalos pokoke ngene yo. Oh, rasane kayak swatap. Rasan nih, lo gak kaya mang ngarep elek jamis kowe? Aku lagi. Isin. Yang mau nuki ke sanam ker. Pokoknya nak tau nih. Suatu kali. Santap canggeme dengan makanan seperti ini. Santap tuh makan. Oke. Wes ditutup mana ya? Gue nak kenalan Beani bermanis. Oke. Ini sudah. Ya, nanti. Lagi dicak ngobrol. Iya, Pak. Kok mau jadi? Heeh. Berarti. Kan ini. Kira-kira cocok mau. Kita orang kayak pisang limau, Mbak. Oh, lurus bisa kok. Mamanya banyak ngecek. Hah? Ya, aku tak jatuh. Lapaknya kok mirip. Ya. Kayak siapa? Iya mak, siap. Ora udan wis sikile cacane ngepel kuwi lho. Wis. Takaran. Dio iki bendina rene, Mbak. Nggih, Mas. Dia pinter ngusungi kancane kok.
Ini bae dhewe. Titeni nganti kowe ora rene. Panas. Wes. Dewe dok. Ndok pe. Eh. Merat Jawa. Iso. Panas. Panas mele. Ya Allah, ya Allah. Kumplok aku diku iki. Oh, kabar. Manut mamam. Wis mangape lambene kok. Tangane sing apik to. Wong dijak mangane karo ibu lemah. Ono yo mesti. Berdoa dhewe ndek lho. Ada bana amin. Alah coprok iku. Coprok. Deh murek-murek. Ma. Iki pundung nak rong. Omah iki yo ora iso modele yo. Embalen, Mbak. Omah iki anu kok. Sabar. Wes. Lah yo mak iki yo anu kok. Ya, nah, kada mangan sedino. Ya wis. Mana areso Ima? Bos. Yo kecut kayak bayi gula lah. Mun ge mau kecat-kecut, kecat-kecut. Nutrisari yang masih. Dah, kok iso malah ngono kuwi diber-berno? Gas ido, Mas. Ya jeruk. Kan aku enggak jeruk tanpa gula. Ya kaper-kaper to, Mas. Aja ngono, Mas. Tulung. Wes, nanas, Ben. Nek mangan delok, Bro. Iki yo ngono terus. Weh, delok, Ce. Weh. Enak. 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 Kira-kira ngeranu tak tutuli ngene cupru cangkemmu ngantek nyoro. Berarti nek ro wong ngono ku urung ditutul dan isin malu ya. Terluka. Terluka rasane. Aku pokoke gak popo, isin ora popo. Wis ger yo tunggu tinunggu yo ger yo wis menae udan iki wis. Mule Mbak Rina sek-sekan kok ketek dirawe kok ger gak rapu. Loro opo kuwi? Wis tak tukok nobat CTM. Obat gatal ana wis tumoti nang aku kok panjang umur seger waras. Dono sekalan cedok rezeki kita. Wassalam.